serete kuning niki nggo milih DPR pusat. Nah DPR pusate sinten? DPR pusate insyaallah Eva Yuliana. Lah carane nyoblos pripun? Niki surat suarane benjang jenengan diparingi 5. Niki sing kuning ana sing abu-abu, biru, ijo. Niku mengke Mbak Eva sing surat suarane serete kuning. Nah, oh, saat niki ditungani bismillahirrahmanirrahim dibuka ya. Nah, ibu bapak sekalian, sok tanggal 17 niku partene ono 16. 16 partai niki dibagi dadi petang kelompok. Baris pertama, baris kedua, baris ketiga, baris keempat. Carane nyoblos pripun? Niki nek pun dibuka biak ngeten niki, jenengan gateke asto sing kiwa, tangan sing kiwa niku baris nomor loro, nggih. Baris nomor loro pas jempolin jenengan pun ketemu logone Partai Nasdem. Logone napa? Bunder biru ana bulane kuning. Niku bunder biru ana bulane kuning pas jempole jenengan ngisor niku wonten tulisan 1 Eva Yuliana dicoblos please.